Yo, ngono pak. Esok-esok nyonggo mangan. Ora mikir carane tuku beras piye, ora mikir blas. Kowe ku janjani sapa ora le, Pak? Golek dhuwit kaya wong-wong niku lho. Mergawe sing genah, mulai entuk dhuwit sing akeh. Aku wis mergawe ono, Bu. Mergawe becak niku. Wis le, Bu, bapak loro mau amuk ya. Meneng ae kowe ku rasa kecangkeman. Kowe mikir no carane tuku beras piye, he? Kowe mikir apa, Pak? Aku iku tuku beras ku utang-utang iku lanang warung. Isen, bentino mau kan utang-utangan iku terus. Ya sing sabar aku. Sing sabar kok terus. Entek sabarku aku rasane. 18 tahun lho, Pak, dadi bojomu. Delok anak sakmene gedene. Wis ora ana perubahan blas kowe iku lho. Bentino mangan sego, kerupuk, lawuh uyah. Mati gereng aku nek niki carane. Setruk aku sesuk carane ngene iki. Wong ora duwe ku apa anane aku. Apa anane ku ya apa anane leh pak, pak. Tapi nek ngene iki carane aku ra kuat aku. Cuma aku sakit ya pak. Sok kasake. Ora mikir kek ku. Angger dina men ngamuk ae. Bapak iku sloro bu, aja muke terus. Kowe iku lho rasa kebodhon iku. Ora lara iku. Iku akal-akalane iku pak Am. Ben ora tak kon mergawe. Kono lho kowe ndang mergawe. Entuk dhuwit sing akeh ndang mulih. Nek tak dhuwit aja mulih. Ndang mergawe, kono lho. Oh, usah. Ndang mergawe, kono lho, ndang mergawe. Tak ajeni ya, Pak. Alah salaman barang. Tak tok dhuwit rasa mulih kowe, Pak. Kono kowe. Nang ndi tuku ban? Esok-esok marakno aku emosi tok ae. Sampeyan kowe iku nek golek bojo, aja kaya Pak Am ngene iku lho, Dok. Urepe mundak loro kaya aku ngene iki. Kek kok pewah apa nek le Pak, Pak. Mana lo njang mergawe? Halah. Mbok banyu barang. Aja muke terus sabu sake Bapak. Tuku kasake wis kono-kono lho. Ndak becak kono. Aku ora ngurus ya, Pak. Ada ikan meh udan, ada panas. Butuhku kowe ngekek aku duit. Kowe sarasa ngati-ngati kono lho. Ndang lunga. Aku iki butuh duit, butuh beras. Iso e, wong lanang kok iso e. Ah iso golek duit. Aja mulih kowe nek ora entuk duit. Barno kok Pak Am. Udan-udan panas-panas kok awus aku. Dene kudune wong lanang ya mergawe nyukupi wong wedok. Nesu aku ngene iki melokan malah. Wong lanang esuk-esuk kok nganggo piring mangan. Lah, mangan ya lawuh kerupuk tok ngene iki jek ya. Nesu aku ngene iki ngrasakno Pak Am. Wong kok kok ya Bu, aku ya lesu kok, Bu. Eh, aku kok ngombe. Ngombe kok. Aku mau mangan sama Pak Awes, alihin aku kok. Bu, aku ya lesu, Bu. Aku ya jalan. Nah, lah. Pangan. Kupu aku. Kumpulnya aku. Kamu mangan sama berang-berang di kue. Ning kantor. Ya iso. Ayo, terno lek, wis telat aku lek. Gadu apa ora? Lumayan. Iya ya. Tunggu lek, aku tak njupuk koper. Aku tutup isek, Om. Gak usah lek. Aku buru-buru iki. Duh, wis telat aku. Lek cepet sithik ya.
Stop, stop, Lek, stop. Stop. Iya, Lek, Om, urung tekan gone kok. Wes, leren ae. Piro? 10.000, Om. 10.000. Ngerti pora, aku iki telat lho. Kamu lek wis tak kandhani mau lek. Tak kon cepet. Kenapa malah kemo elon numpak em? Aku ya wis banter kok. Oh. Banter apane? Numpakme kok siput tok. Kowe lara kok watok ae jok mau. Nek lara ora sampe gawe alek nang omah ae. Aku iki telat iso-iso dipecat gara-gara kowe. Wes ora sanggup bayar. Om. Tasem keri, Om. Ini koperku memang gemula. Ora, Om. Maksud tempie kok muni ora. Koperanmu kari ndang tak dudono kok malah ngamuk-ngamuk. Mau jarak lah, apa mau gemula lah. Kowe ngerti apa ora iki sine duwe. Aku telat gara-gara kowe koperku memang go pisan. Bar santai. Wis mbak becak ora gelem bayar. Ngamuk-ngamuk. Wong sombonge wong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndi Pak gorene duwe? Ora entuk duwe kok, Bu. Gorene duwe, aja bodoni aku ae aku iku. Ora entuk duwe ya. Lah kowe iku mang wong apa? Kowe lak lunga becak lah, kok iso muni ora entuk duwe iku lho. Niatku ya mergawe, Bu. Lah piye neh? Awak kadung apes kok. Halah, kowe kok men alasan tok ae, opas apes. Aku mang gak semuni, nak ora entuk duwe, ora samuleh. Aku ndek mang difitnah, Bu. Halah, kowe kok aja men alasan ae sapa ora lek iku. Menapa lek Bu Bapak kok men ngamuki ae Gerdino. Lah jane ndekne lho, ra entuk duwe kok ora tak amuki. Ambekan lek. Aku ndek wis ngomong karo kowe, tak ora entuk duwe ku ora samuleh. Terus Pak Dan Salen. Nggo apa muleh? Iku yo ngono, Bu. Bapak wis mergawe kudanan, men ngamuki ae. Aku gak ngurus yo, kudanan aja ora butuh aku iku muleh nggowo duwe. Ure porulah tahun jadi bojom kok yang enak eleh pak karena perubahan blas mbok yo, aku mergawe kayak uang-uang ini lho ketangan aku sampai duit pak karo kue pak lho kok malah kayak uang mono itu gak ngewok apa malahan ini ini podo-podo along aku rep dewe pak along rondo aja aku terus entek sabarku aku rep karo kue ngomong-ngomong ibu, jadi uang yang sabar terus entek sabarku aku. Yo. Halo, Pak. Cek dewe bapak iki. Niki, Pak. Dhewe sama tak nyapu siapa ya? Allah. Saya rasa ndak nyapu, Nduk. Ngewangi aku. Rasanya aku kesel ngerasano pakmu aku. Gua kok ora tau ngayani wong wedok. Ngayani 10.000 20.000 dikira wis cukup kanggo tuku beras mbok piye. Permisi, Bu. Nggih, wonten apa, Pak? Leres daleme Pak Kaon niki. Nggih, kula bojone. Wonten apa, Pak? Kula badhe nyuwun tanda tangane, Bu. Cek celok pakmu, Nduk. Bapak tuh sesolat salat, Tek, Bu. Tes salat, Tek, Pak. Wonten urusan apa, Pak? Eten, Bu. Pak Kaonan wingi jual ginjal itu kali kula. Jual ginjal? Nggih. Sampeyan iki kliru, Pak. Gak mungkin bojoku adol ginjal. Leres, Bu. Sate ginjal kali kula. Nah, alasane bojoku ki apa kok adol ginjal? Ganjare nggih. Mau membahagiakan keluarganya, Bu. Membahagiakan keluarganya lah aku mbek kowe, Nduk. Lah emange didol piro Pak ginjale? 500 juta. 500 juta? Nggih.
Tapi aku gak percaya, Pak. Gak mungkin bojoku adul ginjal. Ngeten lho, Bu, ceritane. Aku pengen bagian nang keluarga ku, mulak nang iku aku adul ginjal. Lah mau dioperasi loro apa ora? Ya loro ta, Bu. Lah piye meneh demi keluarga ku. Tujuane mau apa? Ginjal kok mudeng. Nanti nimbang maling, ngerampok, ngerukin orang lio, aku sama adul ginjal ya. Bener kowe. Tapi hari segi ya? Kok gak usah aku titip sih. Nih ngomong orang tempat semerenan kok. Orang minggu kas mau rumahku. Kayak nge bujukku. Omong siapa hati kan? Terus ngarep orang rembang kok. Duh, udah rembang? Orang minggu kas terang mau rumah ya. Pas bujukku itu ulang tahun kok. Berarti aku orang minggu kas sama orang rumah. Niki uangnya 500 juta. Monggo. Iki 500 juta, Pak? Iya, Bu. Duit, Dok. Duit. Teman tuh ora, Pak, iki, Pak. Mosok bojoku adol ginjal sih, Pak. Ngeten lho, Bu. 2 minggu yang lalu Pak Kaunan ketemu kula. Ku pengen membahagiakan keluarganya. Akhirnya ginjale saya beli 500 juta. Kebetulan hari ini katanya ulang tahun istrinya. Jadi saya kesini, Bu. Cek, celok. Bapakmu celok cepetan. Sik nggih, Pak. Aku kok percaya aku, Pak. Pak wonten tamu, Pak. Pak. Ini kan ulang tahunnya jenengan nggih. Bu, nggih. Bu, Bapak, Bu. Bapak kok ngapa iki? Sik, Pak. Pak, kok Pak nomo golek njol tanda tangan, Pak. Pak, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak, Pak.